basa kaya babakan pati. Senajan to prajurit saka Kasultan Kepati. Wes padha klendhang kapratundang. Nanging ora watake Probosmi. Yen to oncat ana tengahing Pabaratan. Prajurit, terang Probosmi. Nantang pati Probosmi kowe. Sampun dadosaken peperangan penaruhan antaraning Demak menanging Kajeng sedaya para prajurit wonten ing Kabupaten Penaruhan sami kasuran yudha. Datang ke Surakarta. Oke, prajurit saya pada waktu berkawan. Mengingatkan kau cabal, angin kau agak gayuan. Jur saiki aku tak. Nggih, kula Sing dadi Senopati sapa? boten wonten kalih tiga namung setunggal tumenggung Probosmi Bapa Walang Sungsang. Probosmi. Nggih. Ya. Pancen Probosmi kuwi gegedhukte wong Demak. Aku ngerti yen Probosmi ke wong Setiwandra. Perang nganggo apa kala gunah lakal. Liripun Ya. Saiki aku njaluk tekane ademu Condro-condro kae. Mas, katamu Condro Sakatrine. Gaspoyo, kemakani papan kini. Mas Dewa memakepokan ananing ing Kabupaten Penaruhan lan ing Kasultanan Bak Pinto. Mon dalem siwu lho Kang Mas. Yo, Panjenengan menika nimbali dhateng kula kaliyan ingkang kadang kok wonten tengah alas ingkang kados ngaten. Janjanipun menapa to wajatinipun Kang Mas? Bapak langsung sah. Di Kokatri ngatri periksa datang-datang pusakatri. Ngene ya, Nduk. Pripun Bapak? Kadangmu tunggul-ulung kuwi ra arep balake Kajaya. Ing Majapahit. Ngaten. Balela saka Demak. Nganti tuwa perang prajurit saka Penaruhan padha kalah. Prajurit Penaruhan kalah. Menawi to prajurit Penaruhan kalah kenging menapa sakmenika nimbali dhateng kula kaliyan ingkang lho Bapak. Kowe tak timbali ki ra ana wigati. Wigatanipun Kuwi pinangka pusaka sing ampuh lan sing landhep. Sebab prajurit saka Demak kuwi
kang aran Prabasemi. Prabasemi ke wong Seti Mandraguna. Setya wong lanang. Iki ana wadon sing ayu. Iki bakal lemes otot tebal. Menapa kados ngaten? Ya, kowe pinangka dadi putri pamilut utawa panahante. Kowe adola esem. Adol tembung sing manis manhara. Prabasemi rayunen. Mengko yen wis kok rayu kepranan, ya mengko dilimpe. Oh, ngaten Amrih nggih. dadi bandane Prabasemi. Bapak Walang Sungsang. Rehning kula menika nggih badhe sabiyantu dhateng Kang Mas Dipati Tunggululung. Kula sagah request dhateng Temenggung Prabasemi saking Kasultanan Demak Tinggi. Sing hati-hati, anu prajurit saka Paneran Sabok, anu supaya Ya. sesengitan. Sesengitan. Ya, ayo Nggih, kabeh prajurit tetep semangat. Sapa tenane nganti kowe tumeka mriga pusaka ana ing pengarepan. Iya diselawengake. Aku Tumenggung Prabasemi minangka Mintasraya saka Kasultanan Demak Tinggi. Sapa? Tumenggung Prabasemi. Jebul iki piyayine Kambok. Yen panjenengan dulu piyayine kados pundi Kambok? Kados pundi? Yen aku dulu marang Temenggung Prabasemi pancen piyayine gagah tideksa. Yen pancen dhewe-dhewe kaliyan Kang iki pancen wis pas dan. Ngene ya Kisana. Heeh. Sawise aku mangsuli apa kang dadi pitakon. Rumangsa ndadekake tandha pitakon sakjroning aku. Lagi wae. Aku ngoyak kelawan Tunggul Wulung ya gene. Dadak kowe sak katrine mapan ana tengahing pabaratan. Sapa kang dadi aranmu Kisana? Temenggung Prabasemi. Pancen tenane kowe durung mangerti marang aku lan sekatrine. Bener. Aku Candrawati kadang dalem Kang Mas Dipati Tunggul Wulung saka Penarukan. Candrawati kadange Tunggul Wulung. Ya Kang Dan. sawiji Aku malang kering. aku Candrawula. Ya, Uga kadange Tunggul Wulung. kuwi bener. Sing sak gurimu lencir Ayo, kuning padha semut jajar. sapa? Aku Candrasari. Candrawati, Candrawula lan kowe Candrasari. Iki tiwas mapan kebeneran krana tekaku ana ing tengahing pabaratan iki mung bedheke aku kepengin nglangkek lawan kadangmu Dipati Tunggul Wulung. Oh, aku ngerti. Jebul anggonmu tumeka ana ing gone Kadipaten Penarukan iki mung bedheke kowe arep ngangket malam Kang Mas Dipati Tunggul Wulung. Temenggung Prabasemi. Pancen Candrawati. aku ngerti yen Kang Mas Dipati Tunggul Wulung ora dheweke pancen kang pernastan. Iya. Balela nek Kasultanan Demak Bintoro. Ning sak umpama kowe kok aku krangket marang kadangku, bakal tak ulungke. Kaya ngono to Jajeng? Bener kamu. Candrawati. Sak klimah tembungmu kowe bakal maringake kelawan kadangmu Tunggul Wulung. Ya. Mula kang saka kuwi Candrawati. Aja ndadak kesuwen. Kadang bakal tak rangket semana ing Kasultanan Demak Bintoro. Iki mengko dhisik Temenggung Prabasemi. Kandha wae bloko kowe aja gusat-gusi. Kabeh kuwi mengko aku sing bakal ngulungke. Nanging Temenggung Prabasemi. Kabeh kuwi ana ijole. Tak ngono to kabeh. Ayo ya.
pancen dudu Mas Picis Raja Brana. Jeropo kang dadi syarat lan sarana. Bloko diajeng. Cek bloko ki aku takon diajeng. Ora kok barang ning kafe bloko diajeng. Ijole kuwi mok siji lho, temunggo proposal. Ijole mung sawiji. Apa ijole? Ijole kuwi gelem dadi bojoku lan kadang-kadangku. Aku kudu dadi bojomu. Dene bareng kandhakku Candra Sari iki kandha bloko ning pengarepanmu. Nah kok kowe terus plengos semuanya kok ngecek kabos. Sepune iki lho sing ora mati. Kowe priyosi. Ditresnani wanita. Ora main, Bosawane kadang-kadang. ora main yen apa sakake pancene. Pasoyan pindah Sulistyo Ewarno. Nanging kedonoan. Aku kuwi sawijining tumenggung utawa senopati. Jejereng senopati kuwi kudu ngiwakake pangkame. Nengenake marang wajibane negara iku wajibane senopati. Pasti. Senopati kudu nglindungi negarane. Aja nganti nyewani. Aku sak katrine iki tampa katresnan. Apa ngono? Ngene lho. Iwayo yo gelem lho. Lah kepiye? Wiwit Sukrana nganti tumeka saiki. Lagi iki jenenge tumenggung koko seni. Kok cedak lawan bocah wadon saya-saya. Piye? Piyayine kuwi Endah Sulistyo Ewarno. Rumangsa deg-deg plas jroning atiku. Garane wong Thank
nutuke tembungku kang kuwasa. Katimbang aku duduake karigyan ana ing kasur tanah. Ae teke opo sementuk. Bapak, Apa nduk? lho kula niki pun kangelan kraken dateng Prabu Bapak. Dipun pejahi mawon. Aja. Prabu Semi aja dipateni. Bapak langsung san. Propos menika pindhane musuh. Sampun kapitut. Yen menapa balik kula Pidolopati penjelasan. Yen wong wis mati, iki sedina rong dina nganti 7 dina wis ilang kuwi. Dalan sing sapa jenengan Bapak? Supaya demak padha krungu yen Prabu Semi kecekel ana penar. Iki lebokno pakunjaran wae. Aja dipateni. Prajurit! Propos ki lapor kapiten. Lajeng sak menika langsung. Yen kula apa Sampun dados angajaping ngatur. Naik kula mboten saged ngrasaken oleh rojot sepat menapa kalento. Aku jagat itu. nek kudu nganggo saron. Saranipun menapa? Kowe kudu duweni partisara. Mapalipun. Mapane ana ing Jepara diatur Ratu Senajuk. Tak tulung ya Bapak. Aja kowe sing nyala. Lajeng sinten? Wong daerah Demak Jepara do apal karo kowe. Napa kula Bapak ingkang Ya ora. Lajeng sinten? Isih kawestara. Lajeng sinten? Ayo sapa maneh yen ora Candra iki. Kula Bapak. Iya, Nduk. Sebab apa? Kowe tak utus supaya dusta marang Ratu Senajuk.